Gumurus marga-marga huntaping wadyabala badilnya kaya berondong suraknya kaya ampuan duk tinatek tamburira tamburnya katon brang-brangan Bapa Durna kelawan Paman Sengguni sampun bidal Kakang Narpati ngawangga Basukarna ngiring 108 para Kurawa anggenipun badhe minggah wonten Gunung Kutarunggu gayuh ananipun Wahyu Makutarama Paman Sengkuni nenggih Paman Harya Suman. Nun inggih kira anak Prabu. Boten ngantos kelepyan anggen paduka wiring anak-anak adi kula. Para kadang 108 para kura minggah Gunung Kutarunggu. Tuwin nyawiji kalian wadya bala ngawangga. Wadya balanipun Kakang Narpati ngawangga. Mugi-mugi anggenipun para 108 para Kurawa gayuh wahyuning keprabon kang kasebat Wahyu Makutarama. Mugi kasembadan Paman Harya Suman. Nun inggih nggih anak Prabu. Badhe kula estakaken dawuh paduka anak Prabu Duryudana. Awit menika para Kurawa dipun pandegani kalian badhe dipun pandegani para penggedene para Kurawa. Napa malih kadang kula saking para Kurawa ingkang mijil saking Pasuruan aran Selor menika. Kowe iki garek gara-gara Adi Juni. Para Kurawa iki wis anteng-anteng bakal gayuh Wahyu Makutarama. Lah kok dene sliramu dina iki kok ngubak-obak parang para Kurawa ora. Aku iki nyemangati para Kurawa, luwe-luwe Kurawa sing jenenge Karti Selor. Apa maneh jenenge Kartiniko niku. Senengane jungkel. Ya dicuni. Anggenmu murba wasesa marang para Sata Kurawa. Kula tak pasrahke marang sliramu Adijuni. Muga kasempatan. Anggene para Kurawa bakal gayuh Wahyu Makutarama. Adijuni ya Wakni Gondel. Yen ngono bakal tak iring para Sata Kurawa munggah ning Gunung Kutarunggu. Supaya kasembadan anggene para Kurawa bakal gayuh Wahyu. Wakne Gondel. Ya Dicuni. Paman Sengguni. Muga kasembadan anggone para 108 para Kurawa
munggah gunung Kutarunggu gayuh wahyu Mahkutha Rama ingkang bakal diandhapaken wonten gunung Kutarunggu ing dinten becik samangke pawan inggih Kirana Prabu kula kinten boten ninjing utawi sonten para Kurawa sampun saged boyong wahyu Mahkutha Rama menika ngger anak Prabu yen to kaya mangkono paman Sengkuni rekalenggan samangke padha budhal para wadya bala 108 para Kurawa anggene munggah ning Gunung Kutarunggu supaya ora ana kelepian kesisipan trobosane satru mungsuh kang munggah ning Kutarunggu Paman Harya Suman samaptakna para Kurawa kang wis dipandhegani kelawan Kakang Narpati Ngawangga inggih Nger anak Prabu yen to kaya mangkono budhalna para sata Kurawa dina iki aja nganti ana kang karonden gawe utawa ngridu ing gawe munggah ana ing Gunung Kutarunggu paman Sengkuni inggih Nger anak Prabu Duryudana saben biar katalika wau purna dawuh Sang Prabu Duryudana kalamun Cinandra Panyayah Dlantang Seta kang lumebet Wikresna sayekti datan lumebet Kondurira Sang Sri Narapati Sang Prabu Duryudana kalamun Cinandra lembyane Panyayah den kabulake kajate
ya guna ingkang sayekti kudu andhapasor wani ngalah luhur wekasane ana catur mungkur ana balang den simpangi kudu aja wani-wani karo wong adowa senadyan nala gambare iku iji sejatine manungsa sejatine manungsa Sang Prabu Duryudana ya kundur hanget daton tindakira lengkeh-lengkeh kadya lir Singalapa kang kadang para Kurawa medal Jawi wonten pangkuran Jawi Hangiring lampahipun Sang Narpati ngawangga Kocap katarita kaya mangkono Sang Narpati ngawangga samapta ing gawe sawega ing diri minggah dhateng Gunung Kutarunggu hangawe para kadang 108 para Kurawa ya ngempalaken wonten pangkuran Jawi para kadang Kurawa gajah gelar singa bareng rajeg wesi jaga bela sanga bacak murwati para kadang Kurawa repepeh wonten pangurahan Jawi wataking para Kurawa wataking para wonten
pangurahan Jawi. Datan kendhat, datan minger menawi to krungu swaraning bedil. Panyaya bisa ngobahke bumi Lampis Pitu. Yeay! Wohahaha! Ayo le! Yo! Ho ho ho! Ho! Repot kanca utaping prawadya bala repot kanca utaping prawadya bala
Dadruk Pindho. Merasuk le. Rebut kanca utaping prawadya bala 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 Treteki Darsasana.
Kumurus marga-marga kang katon tejo malaya bedilnya kaya berondong suraknya kaya ampuan duk tinetek tamburira tamburnya katon brang-brangan boy lah oh ho ho wes tokone wis tutup tek. Wis para Kurawa, Dursasana Kartomarmolan kadang katamu. Bewan. Woi. Lo nyadong dawuh menapa ingkang dados timbalan paduka paman sing kuwi. Wah. Wonten dawuh paduka napa ingkang dados pakaryan paman sing kuwi. Menapa ingkang dados pakaryan kula badhe tindaken kanthi prasaja paman sing kuwi. Wah. Oh. Aja bilang kuyu. Wes kaya mangkene. Iki dina 100 Kurawa 108. Dinane iki dicucuki lampah marang Kakang Narpati Ngawangga ya Adipati Basukarna. Burisrawa. Wah. Menika dipun cucuki lampah kalian Kakang Basukarna. Waduh. Badhe tindak pundi? Kula namung dawuh paduka. Badhe tindak pundi paman Sukuri? Kula namung dawuh paduka. Menapa ingkang dipun cucuk lampahi kalih Mbah Kasun Palil paman Sukuri? Kula benjing badhe langen beksan 14 jam paman. Wes Dursasana iki jan entek pirang hubungan kowe le. Wes bakune kowe tutwuri marang Kakang Narpati Basukarna Dursasana. Nggih. Kula badhe ngestakaken dawuh. Para kura kabeh ngundi dawuhing anak Prabu Duryudana ya kakangmu. Kakang Prabu Duryudana. Dinane iki ngawat-ngawati ning Gunung Kutarunggu. Yen to ning Gunung Kutarunggu bakal mudhun Wahyu Mahkutarama, kang pengawak bakal nurunake wahyuning keprabon utawa ning wahyuning ratu Dursasana. Lah. Woi. Pakanten paman. Nggih. Badhe kula westaken dawuh paduka paman Sungguni. Menika budal nitih menapa? Numpak napa, Mas? Wis numpak anggone jaran-jaran sing bergas-bergas munggah ning kutha. Yen to kaya makaten paman,
Kula badhe ngestoaken dawuh menapa dawuh paduka. Oh, badhe kula padi Wahyu Mahkutha Rama. Rikalenggan samangke Paman Sengguni. Ya Kartomarma Jayadrata lan Aswata lho nggih Paman Sengguni. Lho nggih Paman Sengguni. Lho nggih Paman Sengguni. Aja karonden gawe rikalenggan dina iki. Ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak bedol sak kabupatene Paman. Yen dina iki munggah ning Gunung Kutarunggu sang obat sak Morwate waton lanang gawa gaman budalna dina iki nggih badhe budal dina iki Paman. Cangkring tingal saweng triya panguwun Yono gambang driya wong anom niku carita song-song singa sari pauta kaya mangkono bidaling Prawadyabala minggah dhateng Gunung Kutarunggu kinen gayuh Wahyu Mahkutha Rama kalamun tinandra ricik nungsung banyu yo woi
Yo yo. Wow! Hi! Yo! Oh! Budal, budal.
cerma Cerwa perwatunggal pasening Baskara kami witi sendon sindening pratangga barong rondaning lepas lampaira Prawadyabala saking negara Ngastina Prawadyabala Kurawa kelawan negari Ngawangga kang dipun cocok lampahi kalian Sang Adipati Karna nenggih Sang Basukarna. Kocap rikat lampahing para sata Kurawa kaya ngrapal suku sebentar. Rikate wong melampah 7 jam dadi 5 jam. Rikate wong melampah 4 jam dadi 2 jam. Dungkap dadi 1 jam. Wis dungkap ana gunung Utarunggu. Sambunging cinarita rakaya ning gunung Utarunggu. Sang Begawan Kesawa Sidhi kadhep cantrik Sang Senggana nenggih Sang Begawan Anoman kagiat kang samiya mulat para cantrik wonten Gunung Utarunggu.
Remu-remu sanggang arka sumunar. Semune hangeng semiseng swasana hanenggih lengkeng Gunung Kutarunggu. Engkang dat ngalela kaliling salju. Sasana kang sarwa miring marata warni biru beborean sarwa wilis wenes pindha kawangun pantes. Ginaris temeng hanggeng rancang sinungsul bebandengan kayon gung manglunging jurang. Jinangkepan lenggok ilining toya kumricik datan kuciwa wekasan andhok ing tebing dadya grojokan. Dasar pasitit subur wimbuh mirah toya pramila sengah gadu ing paningal kinembong ijeming gegodhongan sinela pandreng puspita manca-warni. Lamun kadinon saking Pandrawayah babut permadani ginelar hangemuli Gunung Kutarunggu. Lurung-lurung manghayat minggaing arga gotrane. Winangun talundakan kinacek saben jangkah hambali katingal inggil. Agol-agol watu lintang pinggire ginabet perbatang kayu gurda jenglot. Walik lar walik kukun dadya katingal santosa wengan ing kono. Tatak luhuring budaya tuwin bobot rajating panembah datan tinilar. Tandane Denis Pandeleng. Katingal wonten bali palermaning sasana manembah mring Gusti kang akarya jagat. Wangunan winangun candhi tinundha tundha. Ginambar gambar lung-lungan lelungitan bangketaning saka sinangga pagung. Apindo sirah yaksa dawaning blandar wolung depu adapur nagaraja anyangga pepayon sela cedhani gilar-gilar yayah sisih ing mina Jaladri. Sisih kanan kepara ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet pining swasana kasembuh mring maruta midit temah bangkit hamemangun lereming Pancadriya. Dedep tidem tan ana sabawa. Engkang kapiyarsa hamuk swaraning Pasupitri engkang samya ngidung mantra sakti. Sinartan puji sesanti raharjaning sagung dumadi. Engkang sampun hangudi telasaning sasi nuju kawruh ngelmi Jawi. Laksin tetep punika ingkang nedheng lelenggan wonten ingkang bali palareman nembanging Gunung Kutarunggu. Nenggih punika warnanira siswani sang panemban Begawan Kesawa Sidi Pandhita ing Kendhali Sada. Nenggih Kundalini sang Wanara Seta pepara Begawan Senggana ya Rama Dayawati ya sang Anoman. Lenggahira sang Begawan Anoman sakandhap para kadang tunggal bayu. Sawetara ngenira sami lenggan dereng wonten wedharing pangandika ngentosi wijiling lesan saking Begawan Anoman gaya mangkono panglucitaning wardaya ingkang dereng kababaring kathah. Kang katon tejo malaya tejanyo wong bandha yuda pangirite blering lan
aja sulak kang abang tejanya wong padha yudha Omawi genam mastu nama sidam sekaring bawon langgeng tak waspadake ora sisipan duluku kaya begawan Anoman ya ana ing Kendali Sada kang ngabyantara ning pertapan Gunung Kutarunggu kene Anoman kanthi lulus raharjanggonmu sowanan ana ing pertapan Gunung Kutarunggu kene Senggana Ringgih duh sang begawan Kesositi boten wonten alangan sewiji punapa anggen kula ngabyantara wonten ngarsa paduka sang Panemban Kesawasiti boten langkung sungkem pangabekti kula mugi kunjuk san